Ketoprak wis makuncara anyugata seni budaya Jawi angki pimpin Bapak Heru mijil saking Wonokerto kita Rembang iku kabupatenipun becik tumrap tuwa lan muda ayo bareng anyawiji lume bering sih kawelasa saking ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa mugia kacipta kasugengan karaharjan mewah kabagas warasa nuwun pur lenggah kagem mewah putri ingkang satu budahat kinormatan mekaten kula wau minangka pambukaning pagelaran dalu menika arupi besan tari Gangbyong ingkang sampun katindake dening Seniwati ayu ingkang mijil saking Sanggar Seni Wisma Kuncoro pinarung kerawitan Wisma Laras ingkang dipun sesepuhi Bapak Gendut Widodo saha pangliking pesinden kita Ibu Pini Lestari nuwun para pamirsa budaya saking pangertanipun Ki Sutradara kita pagelaran Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncoro dalu menika badhe minangkani panyuranipun bapak-bapak saking panitia kapurih metik lelampahan serial Maiso Jenar dumawah perangan Wiro Sobo Tanding sutradara dalu menika kasta dening Ki Agus Aji Dewan Pandapuk kasta dening Raka Mas Bambang Sulasti pangethak kasta dening Raka Mas Bagus Nanang Wibisana munggahipun pendapuk utawi paraga ingkang badhe mangkul jejibahan ing dalu mangke gedrip ingkang angka sepisan gambarake wonten ing Kapucangan Lor Ki Asem Gedhe kasta dening Bapa Sanat Raharjo Nyai Asem Gedhe kasta dening Ibu Sudarmiatun Wirasaba kasta dening Raka Mas Bagus Waji Prayitno
jentik manis kaasta dening Niken Ayu Yuni Susanti. Pradongso kaasta dening Raka Mas Bagus Bambang Sulasti. Samparan kaasta dening Raka Mas Bagus Suyatman. Wondene watu gunung kaasta dening Raka Mas Bagus Kristanto. Ketrip saklajipun gambarake wonten ing Prambanan. Ki Demang Penanggalan kaasta dening Bapa Sunardi. Nyai Demang kaasta dening Niken Ayu Nini Absari. Dalang Mantingan kaasta dening Raka Mas Danang Setiawan. Bau Reksa kaasta dening Raka Mas Bagus Tompel Wijaya. Maiso Jenar kaasta dening Raka Mas Bagus Toto Aryo. Ngancik ing madyaning latri panjenengan badhe kalipur dening lawak utawi dagel ingkang badhe dipun ayahi dening Cak Timbel CS. Karameake artis-artis saking Wisma Kunjara ingkang dipun sesepuh yemban kita Uun Tomblok. Pagelaran sandiwara ketoprak Wisma Kunjara ing dalu menika kasengkuyung kalian sound system Satria Jaya Audio, panata lampu katindake saking Marcel Lete, video syuting ugi live streaming katindakake saking Al Robiah Production. Wondene macan ulo gajah gendruwon lan sanes-sanesipun kapragakake dening Raka Mas Bagus Juri Prakoso. Nuwun para sutresna budaya mekaten rancakipun pendapuk ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu mangke. Kados pundi beberipun cariyos kula minangka talang atur saking keluarga ageng sandiwara ketoprak Wisma Kunjara ngaturaken sugeng lenggah sugeng amirsa kanthi pamungkasing atur Suradira jaya ingkang rat lebur tening pangastuti. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali membangun tetap membangun, sekali jaya Wisma Kunjara tetap jaya sak lami-lami. Nun kalun.